Sugeng siang, rahayu, rahayu, rahayu. Kawilujengan, kasarasan, miwah kabagas swarasan, mugi tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waraden sagung dumadi. Nuwun para sesepuh, para pinisepuh, para adisepuh ingkang satuhu kinabekten. Para tamu dalah para rawuh kakung saha putri ingkang winantu ing suka basuki. Saderengipun langkung rumiyin kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puja lan puji syukur awit kersanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring rahmat barokah dumateng panjenengan sedaya. Dalasan kula satemah ing ri kalenggahan menika saged nyawiji kanthi kebaing karahayon saha kabagas warasan saperlu ngrawuhi adicara mitoni ing siang menika. Kula minangka pranatacara badhe ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh ing adicara mitoni minangka wujud rasa syukur dumateng Gusti Allah awit sampun dipun paringi kanugrahan kandutan ingkang sampun dumugi 7 wulan. Adicara menika saged lumampah kanthi lancar pinaringan berkah saha dados pangajab becik kangge ibu saha jabang bayi. Kula ingkang kapatah kadhawuhan nderekaken lumaksitaning adicara mitoni keluarga Bapak Theophilus lan Ibu Remina keparengna kula minangka pranatacara ngaturaken reroncening adicara ing siang menika. Nun inggih adicara angka 1 pambuka, adicara angka 2 atur pambagioharja, adicara angka 3 reroncening adicara mitoni, lan adicara ingkang pungkas inggih menika panutup. Ngancik ing adicara angka 1 inggih menika pambuka. Pambuka badhe dipun salirani dedonga dening Bapak Faisal Anwar Rafi. Dumateng Bapak Faisal Anwar Rafi kula sumanggaaken. Sugeng siang, Duh Gusti Kang Maha Kuwasa. Ing dina iki kawula nyuwun pangestu. Kawula nganakaken slametan mitoni. Kandutan sampun 7 wulan. Mugi ibu lan bayi tansah pinaringan sehat ngantos dumugi wekdal laripun. Mugi lairipun lancar tanpa alangan lan bebaya. Mugi bayi menika lair kanthi slamet dados anak becik lan migunani. Mugi kulawarga tansah rukun lan tentrem, diparingi berkah lan pangayoman mangkono panyuwun kawula. Mugi kersa diparingi pangestu. Amin. Matur nuwun dumateng Bapak Faisal Anwar Rafi ingkang sampun nyalirani dedonga. Ngancik ing adicara angka 2 inggih menika atur pambagioharja. Atur pambagioharja saking keluarga ageng Bapak Henry ingkang sinengguyung dening keluarga Bapak Evan ingkang badhe dipunaturaken dening kalih pihak keluarga. Kaping sepisan pambagioharja saking keluarga ingkang badhe dipun salirani dening Ibu Zaskia. Dumateng Ibu Zaskia kula sumanggaaken. Sugeng siang, rahayu, rahayu, rahayu. Dumateng para sesepuh lan pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng Bapak Theophilus lan Ibu Remina sarimbit ingkang hamengkugati saha para rawuh kakung miwah putri sumambrahipun para sanak kadang ingkang tansah sinuba ing pakurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita panjataken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, taufik saha hidayahipun saengga kita saged mlempak wonten ing papan menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Wondene rawuh panjenengan sedaya wonten ing mriki saperlu nyekseni saha paring donga pangestu wonten ing adicara mitoni utawi tingkeban inggih menika nindakaken salah satunggaling tradisi Jawi kangge ngrumiyini jabang bayi ingkang tasih wonten salebeting guwa garba Ibu Remina ingkang sampun ngancik 7 wulan utawi 2 dasa 9 minggu.
Kula minangka wakil saking keluarga Bapak Henry lan Ibu Dian ngaturaken agunging panuwun dumateng rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa nglonggaraken wekdal kersa rawuh ing adicara menika kanthi ikhlas. Mugi-mugi kadarman panjenengan pikantuk piwales ingkang matikel-tikel saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun mbok bilih anggenipun kula sak keluarga nampi karawuhan panjenengan sedaya wonten kirang subasita, kirang suguh utawi kirang trapsila, kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Mugi-mugi adicara menika saged lumampah kanthi lancar, wilujeng lan pikantuk berkah. Kula ugi nyuwun donganipun, mugi-mugi calon ibu lan jabang bayi tansah pinaringan kesehatan lan keselamatan lan saged lair kanthi sempurna. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Matur nuwun dumateng Ibu Zaskia ingkang sampun paring atur pambagiyarjanipun. Salajengipun atur pambagiyarja saking keluarga tamu ingkang badhe dipun salirani dening Ibu Karissa Fida. Dumateng Ibu Karissa Fida kula sumanggaaken. Sugeng siang para rawuh, dumateng ngarsanipun para sesepuh saha pinisepuh ingkang tansah kawula kurmati. Dumateng Bapak Theophilus saha Ibu Raimina sak kaluwarga minangka pamungku gati ingkang kawulya mulyakaken. Saha dumateng para rawuh kakung miwah putri, tamu undangan sedaya ingkang kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, awit saking rahmat saha hidayahipun kita sedaya saged mlempak wonten ing papan menika kanthi sehat wal afiat saperlu nderekaken adicara mitoni ingkang dipun andani dening Bapak Theophilus saha Ibu Raimina. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing kalenggahan menika kawula minangka saking kaluwarga Bapak Evan lan Ibu Keti ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Henry saha Ibu Dian sak keluarga ingkang sapun paring papan saha wekdal saengga kawula saha para rawuh saged nderek lan nyekseni adicara menika kanthi raos bingah. Kawula saha sedaya tamu undangan derek mangoku bagya dumateng Bapak Theophilus saha Ibu Raimina sak keluarga. Mugi ibu saha calon jabang bayi tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan saha berkah saking Gusti Allah. Mugi sedaya prosesi mitoni menika saged lumampah kanthi lancar, wilujeng lan menawi sampun dumugi wekdalipun lair, jabang bayi dados putra-putri ingkang mumpangat bekti dumateng tiyang sepuh lan migunani tumrah agama nusa saha bangsa. Wusana cekap semanten antara pambagya harja saking kawula, menawi wonten kekirangan tata krama utawi klenta-klentu, anggenipun kawula matur, kawula nyuwun agungin pangapunten. Nuwun, nuwun, nuwun. Matur nuwun dumateng Ibu Karissa Fida ingkang sampun nyalirani atur pambagiyarjanipun. Nganje ing adicara angka 3 inggih menika adicara inti. Adicara inti mitoni menika ingkang sapisan inggih menika sungkeman. Dumateng Ibu Raimina kula sumanggaaken. Adicara mitoni punika dipun wiwiti kanthi sungkeman. Ing prosesi menika, ibu ingkang saweg mbobot lungguh andhap asor nyuwun pangestu dumateng garwa, bapak lan ibu kandung, saha bapak lan ibu mara sepuh. Sungkeman menika minangka pralambang pangajap, rida, dedonga lan pangayoman supados ibu saha jabang bayi tansah pinaringan wilujeng.
Saksampunipun sungkeman kalajengaken siraman. Ibu ingkang bobot dipun sirami ginakaken toya saking 7 sumber ingkang sampun dipun paring kembang setaman. Siraman menika minangka pralambang panyucian raga lan jiwa saha pangajab supados prosesi lairipun jabang bayi saged lumampah kanthi lancar. Saksampunipun siraman dipun lampahi adicara pecah pamor. Pecah pamor inggih menika mecahaken kendi ingkang isi toya. Prosesi menika nggambaraken kabikakipun dalan lair lan sirnanipun sedaya alangan ing wekdal babaran. Salajengipun dipun lampahi adicara brojolan. Brojolan inggih menika mecahaken tigan. Menika minangka pralambang supados jabang bayi saged medal kanthi kampil kados pecahipun tigan tanpa alangan. Banjur kalajengaken adicara sigaran. Sigaran inggih menika mbelah kelapa gading dados kalih. Prosesi menika ngemot teges pamisahing sedaya bala saha perkara ala saking ibu lan jabang bayi. Sasampunipun menika ibu nglajengaken nyampingan. Sampun pantes dereng. Nyampingan inggih menika ngantos busana utawi jarik dumugi kaping 7. Saben gantos busana nggambaraken donga lan pangajab ing saben wulan Sampun kandutan pantes dereng. supados pinaringan rahayu. Sampun pantes dereng. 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 Prosesi salajengipun inggih menika luaran. Kanthi cara motong janur. Luaran minangka pralambang icalipun ibu saking sedaya gangguan lan kawontenan ingkang boten sae. Petok.
Saksampunipun dipun lampahi adicara wiyosan. Wiyosan inggih menika masang klapa gading ing lebet jari ibu ingkang bobot, lajeng klapa menika dipun tampi dening kalih calon simbah. Prosesi menika ngalambangaken pasrahipun tanggel jawab lan pangajab dumateng generasi sesepuh. Saksampunipun menika kalajengaken kudangan. Kudangan inggih menika calon simbah nggendong klapa gading kados dene nggendong bayi. Menika minangka pralambang katresnan lan siaganipun simbah kagem nampi rawuhipun putu. Banjur wonten prosesi dudukan ingkang tegesipun calon simbah nyilhaken klapa gading ing nginggil meja. Menika ngelambangaken pangajab supados jabang bayi tansah pinaringan derajat lan kaluhuran. Reroncening adicara dipun lajengaken kanthi kembulan. Kembulan inggih menika dhahar tumpeng sesarengan. Prosesi menika minangka wujud raos syukur saha ngiyataken paseduluran antar kaluwarga. Salajengipun wonten adicara rencaan. Rencaan inggih menika rebutan jajanan pasar dening para tamu. Menika minangka pralambang kabungahan lan pangajab supados rezeki kaluwarga tansah pinaringan kathah. Ketoke. Minangka panutup dipun lampahi dawetan. Inggih menika ibu ingkang bobot saha calon bapak sate dawet dumateng para tamu. Dawet menika nglambangaken pangajab supados rezeki, katentreman lan kabungahan keluarga saged miri lancar kados dene dawet ingkang dipun wadahi. Mekaten sedaya rerencening adicara mitoni ingkang sampun kita lampahi sesarengan. Mugi-mugi Gusti Allah tansah pinaringan rahayu, kesehatan, saha kalancaran dumateng ibu, bapak lan calon bayi ingkang badhe miyos. Kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten bilih kathah kalepatan saha tata laku ingkang boten mrenaning kalih. Kula ngaturaken sugeng kondur dumateng bapak ibu tamu sedaya mugi-mugi tansah kebak karahayon. Nuwun, matur nuwun. Sugeng sonten. Panjenengan sedaya wonten ing mriki saperlu nyekseni saha paring iki nguyu ya salah ya dari memori Ligo ki balik di video kok sih kayak begini lagi saya direkam kok sih kayak wis gele wis mangan boy wis kamu yang
Oh, iki mulai sih. Wes nasi abang soalnya. Ya karo editor sapa ngono lho ben menghargai foto. Kumpul iki video aja. Untungnya. Ya Allah iki Randy kamerane jeng. Hai. Ring. Guys ini guys. Hello guys nih. Tolong ten. Sani wakwa. Baca sini ikut dulu. Kan kae. Ayo Budi. Ayo. Apa iki? Dengar. Biasa anggo. Iki video ta.